Jimaning 3 kilo dipangan wong siji yo ora entong. Wong ganti dipangan wong 4 ora entong. Apa iya kan? Temenan ya kan? Semangkane, Bu. Ganti semangkane gede banget. Wong Subali. Wong ora sepiro ning sebal poli. Lucune Kang Gareng. Lucu. Win. Bawa melari non cewin. Arase pelok Win. Kade sekarang dhuwur agek streaming jarene kangen karo suarane Mbak Wiwin. Ya. Mengko lagune iso Cinta dan Air Mata dari Bos Eko Ayam Tarangan. Ya. Wiwin Sindo, biyen Pak Sutono ki ngefans Mbak Bapak Abu Roman minta lagu pralayar kelas yang nyanyi Mbak Sikus. Ya. Iya, pulang sering banget lah. Kok nangis? Silakan diresapi, mungkin yang mau nangis, nangis dulu. Oh, Hendy harap nangis.
kabeh lelakon kuwi keparenging Gusti kang nyipta jagat. Nggih, niki Jodoh di tangan Tuhan lho, Mbak. Iya, Ya sareng nggih. gandeng renteng keruntungan dilalah. Lah wong kudu jodoh ya wong kadang-kadang jodohnya di tangan tetangga. kasih teneng. Lah ya. Ya lagi Kan didem-dem mesti iki jodoh kan bisa bertemu di mana saja. ya karuan. Nang tontonan dadi jodoh be bisa. Lah iya lagi ngarit, dilelah ketemu, kenalan, dari jodohnya sama ngerti. Oh berarti nang suketan. Nggih, sama niku Mas. Iya, Gareng. pokoknya enak banget lagune jan kaya Rita Sugiarto. Nah, siki sikus garep perahu layar apa keluas Gus? Keluas. Keluas. Jajal sikus ki anggar keluas nyeritak napa Gus? Keluas ya, anak rangga-ranggane tapi Ora liriknya. ceritane ya kowe cerita napa kowe? Tentang apa ngerti kan tentang anu dijodokna karo wong liya dan Iya. keluas ki ceritane keprimen ya. Tergores hatinya. Mending terluka. Terluka hatinya mending dadi randa. Oh, berarti sing lanang nyulayani gitu. Iya iya mbok kayaknya. Oh, bener. Wong lanang bener kayak kawin kayak gue, Gus. Apa ya? Soalnya rumput tetangga lebih hijau. Oh. Ning lagu lho. Oh lagu. Tapi misalnya anak lagu berarti anu anak? Ya anu lagu. Oh, anak kisah apa anak lagu? Anu lagu. Oh lagu ya. Mulane kowe para penayakan aja gandeng larani wong wedok. Sing ngerbani sing masakna sampah jajal. Wong wedon. Sing ngeranu garep bubu sing ngelus-elus sampah jajal. Wong wedon. Arep waktu sing nyawis nanduk sampah jajal. Wong wedon. Tapi kok wong wedok digawe kalaos. Oh, keluas. Alas hitam. Pengen kacang sih godongan kacang sama. Wong wedok. Wong wedon deh. Kowe penayakan Saudara nasi denem mbak gue aslinya nyindiri penayakan. Iya. Demikian lagu Wiwin. Kayak pengen dilawis gandeng renteng runtungan mau ketemu ora ketemu. Yo tembang no kalwas kaya apa? Bapak Abu Rohman iki ngersake. Ih.
ceritane kaya gue sing maringi rezeki Pak sinten mawon. Bapak Rusikin, Pak Parno Juragan Kelapa, Bos Sartin, matur nuwun nggih. Istaya berkah. Amin Wah, nggih. ini lagu ki kan. Ada nggih. Kepen ngerti nyong. Nggih. Yang gelintang asmara si lagu tentang apa, Gus? Ya percintaan apa nggih kayane. Jajal Rini karo Bagaimana? Sindukan dewek sing ngisi perawan-perawan dari Bos Petor. Ya, monggo. Lintang asmara. Anu diwakili karo Mas Wiroswara. Monggo Mas. Gegarane wong akrami tutup pondok tuturupa namun hati pawit tane yo sambung luput pisan kena pisan sambung Irma yang gampang Yen gampang lebih gampang ini yen angel kelangkung yen angelku didengkak yen di sang kena tinumpas arpo kagoral wong ayu tresnamu Bos Petor Dinaryo tombo susajo nekwatenku Kopi Dening mendosol Mir Bos Penot Nun saking Bos Penot tulisannya Petor Silis ganti berarti Penot nggih Bos apa? Penot Bos Penot Nggih. tulisannya Bos Petor Terima kasih Bos Penot matur suwun Bos Penot salam Dari siapa? saking ubur-ubur Terima kasih Ubur-ubur koprol Allah menggunakan streaming nih Bang Iya, iya, sini mereka Enggak bicara yang lebih Kayak guru bahasa Inggris ya ini Salamnya salam apa? Salam buat sekarang ya, siap Siap, mas ke guru-guru Oh, mas sok Bos Penot ya geling-geling itu bilangnya Bos Penot ganti jinglenya Sumarno Kalilandak Sumarno Kalilandak Monggo, terima kasih
bisa kembar sedunia.